Jeneng wong dagang Mas, kadang ya rame, kadang ya sepi. Kadang ya akeh sing tuku, kadang ya ndang enek sing tuku, kadang ya suwi banget. Solusine cuman iki, guys. Sabar. Di samping ngono iki cuacane iki ya rada panas. Apa amarga ora enek duit ya, guys ya. Iki cuacane iki kaya ngono kae, guys. Panas kegempleng. Sabar, guys, sabar. Sabar narimo. Sabar narimo apa anane, guys. Karo dienteni karo ngopi sik, guys. Iki arep ngopi dhisik, guys. Donga dinonga, guys. Donga dinonga. Semangat kabeh ayo kanca-kanca pedagang kaki lima, pedagang sing ana pinggir dalan. Muga-muga laris manis dagangane kabeh.